Biyo cacah wis do ngerti purung. Bahaya. Aku kadek ingin ndelok videone Deddy Corbuzier sing pedotan sing viral tentang JPT kamera depan ADW ngene iki. Di saat ADW gunakan teleponan ponsek ya to, apa we colpe online ya to, kentu we online bahaya. ChatGPT kamera depan iku lek HP-mu on iku iso ngrekam. Direkam karo GPT. Ngerti GPT ya ora doan sing AI sing lagi trending, sing pinter, sing cuanggih. Lek ora ndelok Denny Caknan karo si Deddy Corbuzier iku. Sing ChatGPT iku iso ngrekam awakmu kentu mok rekam iku kerekam mereka. Buawukmu sing gembleh kewer-kewer, velimu sing olor-oloren sing iteng gembleh kewer-kewer ya to. Sing jarine bauke ireng kuwi bakal kerekam kabeh nang ChatGPT. Jadi data-datamu ya to. Terus aku pas duduhne ventil ngono kae kerekam cok. Apa meneh aku gawe video ngene iki ya. Apa meneh pas aku video online pas aku duduhne ventil yo kerekam no cok. Asu iki lho asune. Asu cok. Ventilku kerekam GPT dancuk GPT. Bahaya, wis aja udo-udo neh. Bahaya, lambeku kering dancuk, renek sing nelesi picek. Iki cah aneh-aneh kok mesti rungi iki aneh-aneh. Ompong kilo numpak train numpak train. Numpak kendaraan train. Oke lah wis ngono rasa suwi kita pokoknya pulang numpak train. Pusing aku, tanganku pegel. Udah